Aku pancen wong sing tuna aksara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati isih duwe rasa rasa tresno kaya tuprape manungsa aku pancen wong cilik ra kaya raja bisa mangan wae aku wis trimo nanging ati aku pancen wong sing tuna aksara ora bisa nulis ora bisa maca nanging ati isih duwe rasa rasa tresno kaya tumrape manungsa aku pancen wong cilik ra kaya raja bisa mangan wae aku wis trimo nanging ati isih duwe rasa jroning batin saknone pengen mondho